kok goyang. Kok enak goyang, ini goyang. Ada. Gitu lah goro-goro. Wagiman, sing bocah gadel. Aduh. Oh, wagiman. Kowe sing jerene kanca, sing jerene dulur, tapi kok ngrasani aku ning guri. Oh, kowe kuwi pancen gelanco. Wanine mek ning silit wedi rae. Oh, cok. Bener deh. Marah coy. Loh, ini Ayu, anak siapa kuwi? Mbak, Mbak, anu keri weh. Mbak. Anakku mas, walah tak kira arep malah kaku Arep malah. Orang mbak, aku membelek niku wilo. Kamu sing ceblok. Oh iya mas, suan ya. Iya mbak, sing santuy. Makanya mbak, don't just be the cover. Ojo ndelok kok luar itu. Kok dalamnya kudu iya. Oh iya mbak. Jenenge sampean sapa ya? Aku Juminten mas, sampean sapa? Aku Bayu mbak. Sing nyekel daerah kene kabeh. Jadi mbak elek enak apa-apa tinggal nyeluk jenengku Mas Bayu, bakalan selamat. Walah iya mas, Yowis ya aku dhisik aku arep masak. Iya mbak, yes mbak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Wah, jadi bojoku. Bejo, ayo main FM. Woi, wah, main FM ya? Wah, benar ya? Saya ambil HP dan mikrofonnya. Bejo suwi mentel.
Dek, Cuk. Wah, boleh ya apa? Gak temu-temu. Baru temu gitu apa ini? Wah. Sudah mulai. Sudah mulai belum? Belum. Wah. Bentar ya. Saya buka baca. Alah nek gambar foto kui. Pak. Main rank ya ini? Main rank ya? Wah. Siap. Siap barbar. Siap Bajo, wis mulai iki. Oh, wis mulai. Oke, sebentar ya, tak milih karakter saya aku. Bajo dari tembak Bajo. Ya, cepat Bajo nih. Tembak lu. Bajo tembak. Gue tak tembak, cu. Tapi cuma dianggap kocok. Oh. Rame. Mana nih pola ya? Wes, mana nih lah. Mas, jumintannya mana mas? Enak Mas, jeruk sama celuk Mas. Jum, baju mintan. Walah, Mas Bayu. Kenapa, Mas? Gak apa-apa, pengen gelang. Walah, nggih Mas, monggo pinara. Oh iya, Mas Bayu pengen ngombe apa? Enek es teh, es jeruk, apa kopi? Kopi aja Jum. Ya wis banyu putih lah, Mas. Sopo, cu? Oh, sopo iki? Bayu mbak. Asu? Kowe ngelokne aku asu? Hah? Urung kenal. Ngelokne aku asu. Cak Edian. Mboten asu mbak. Bayu, nami kula Bayu mbak. Oh, Budi toh? Budi anaknya Pak Jais. Bayu mbak. B apa? Y U U Bayu. Oh, Bayu toh? Ngomong kan mau. Jadi gimana Bayu? Kuping yang bahaya. Budak. Sayang, aku boleh minta handphone nggak? Wah, ya boleh dong. Pet sama motor juga ya? Wah, banyak sekali. Tapi oke deh. Apa sih yang gak buat sayangku? Wah, sayang, aku boleh minta cium gak? Apa? Cium? Cium. Ya boleh, tapi ada syaratnya. Wah, udah. Sudah ada syaratnya. Apa syaratnya? Kamu tutup usia dulu ya? Wah. Maksudnya tutup mata dulu. Wah, oke. Udah? Udah. Gimana? Kurang sayang, yang ini belum. Sini. Udah kan? Udah. Semakin cinta sama sayangku. Cepat-cepat deh, beliin kamu HP, tas dan motor.
Iya, makasih. Iya, sama-sama. Sini sayang, sini. Iya. Aduh. Aduh. Panas ya. Sopo kae? Mosok putune Mbah Jo. Tapi kok romantis sih. Dudu iki. Bakno Mbah Jo. Tuwek-tuwek cik perkasa. Hah? Oh, Mbah Jo. Nah, aku habis dapat HP loh dari Mbah Jo. Iki HP saka Mbah Jo. Iya, dari Mbah Jo. Oh ya apik ya saka Mbah Jo iki. Mbah Jo sering-sering ngene iki lho kok gak apa-apa HP kok. Mbah Jo yo seneng kok awakmu. Tapi yuk, aku jijik banget sama orangnya. Udah tua bangka, genit, jago tanah lagi. Wong tuwa seneng karo arek wedok ki lumrah wong umure gak suwe kok gareng hitung dino wong Ya udah nanti kita aja ya. Yo. Kita bunuh orangnya. Bang, penting awakmu njaluk ose tak durung Iya, didukuni tenang sih. aja. Njaluk ose kudune liyane lho sing luwih larang saka iki iPhone gak apa-apa. Besok mau dibeliin motor katanya. Loh, ya gak apa-apa kok awake dhewe iso dolan-dolan. Oke, beres. Kela gak salah. Oh iya. Sing ndi karo Mbah Jo. Wah. Aku karo cah lanang liya. Sayang-sayangan. Wah, iki perlu diomongin Mbah Jo iki. Run. Mbah, assalamualaikum Mbah. Mbah, assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Oh, potolin gang, Mbah mantap. Mbah, Mbah, gawat Mbah, gawat. Wah, gawat. Mbah nggak bakul kawat, Le. Di sana lo bakul kawatnya. Di sana. Gawat, Mbah. Dudukku kawat. Wah, kuat. Jelas baik saya kuat. Oh, saya kuat. Gini. Kan baik dulu. Mbah, Mbah. Duduk kuat. Tapi gak gawe ate. Gawat. Oh, emergency, Mbah. Gawat. Gawat apa tuh, Le? Hah? Gawat apa? Iku loh, Mbah. Iku Mbah. Iku, Mbah. Iku. Wah, ngomong sing jelas. Sing paten. Anu, Mbah. Anu ki lho, Mbah. Kowe kan mau anu nikah iku ngomong sing jelas tak pentung dasmu lho, Le.
tak pentung loh. Rong tahu dipendung wong ganteng weh. Jelas. Anu bah, iku lho. Oh iya, sing mijiti Mbak Dini iku lho. Iku pacare Mbak Dudu. Aku weruh karo wong liya, Mbah. Ning kono. Oh, nggak mungkin. Wah, aku nggak percaya. Pacarku yang bodinya yang hot sekali, nggak mungkin selingkuh. Dia itu setia. Kamu jangan ngada-ngada atau saya penuh. Tenanan, Mbah. Aku rabi. Oh. Wah, seto pacarmu to, Mbah. Kamu urung ning kono. Karo wong lanang liya, mesra-mesraan, Mbah. Aku nggak percaya, Le. Bawe omong apa gak ada buktinya itu, aku nggak percaya, Le. Rabi, Cuk. Wah, kamu jangan ngada-ngada ya. Aduh.